Mengko yen Werkudara tok sawang iso mateni gajah karo ratune kae bar pisan mati. Nggih. Kowe dawuh karo prajurit Ngamarta, sing separo sing luwih sithik kon bengok Hesti Tama mati. Sing separo sing luwih akeh kon bengok Asatama mati. Oh nggih, nggih. Kleru tak pecah sirahmu kowe. Oh nggih. Wah kok le berat ta iki. Ning perkara bengok kok totoh nyawa to. Werkudara. Nggih. Mangkat saiki. Yo, jangkae. Ayo Petro, nggih. Yo Bang yo. Ngerti karo Prabu Permaya. Kowe do gelut ning aku nggunakake kalodhangan nggonmu perang. Pendhawana ratu mati sandangane tak teteli. Pendhawana ratu mati sandangane tak teteli. Tak gawa bali ning negaraku. Aku ora arep ewang-ewang karo Kurawa karo Pandhawa padha perang ya sakaremu. Ora ya sakaremu. Sing penting aku numpuk brana picis. Waduh. Waduh. Wis. Niki lagar muni. Wis gelem bisa dicocok. Gang, ayo. Oke. Sing tenaran. Nggih, nggih. Ya terus bengok ning kono ya. Yo. Apa juragan kejem. Asatama mati, Asatama mati. Asatama mati. Hesti mati. Asatama mati. Hesti mati. Yakin Hesti Tama mati. Asatama mati. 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 Ayo. Ora ana yang bakal iso ngembari marang panguwasaning Begawan Durna. Aku weruh kringkiamu Janaka, aku weruh kringkianing Werkudara. Aku ngerti kringkianing Puntadewa. Ora ana yang bakal bisa menang karo Begawan Durna. Sampya Pandhawa 5 bakal tekaning pati. Kocap kacarita. Sumbar manguwuh sang Begawan Durna. Rumaos unggul kalawan ingkang putra Nggaraden Janaka. Dados sakule mangke kawis tinggal. Surak mawurahan manengker gumuruh sang Yapara Wadyabala sami alok yen to Aswatama mati parandening mangke sesarengan sami alok Hesti Tama tekaning pati parandening ing dumugi tapani pamirengipun Begawan Durna tanah sanes kejawiamu ingkang keputra pun Aswatama mati mangkono pangudas maraning para Wadyabala. Asatama mati. Asatama mati. Hesti Tama. Asatama mati. Asatama mati. Asatama mati. Mati tenan. Mati tenan. Satama. Satama anakku. Oh. Wonten dawuh bapa Janaka. Apa bener Satama mati? Inggih kasinggihan mekaten bapa. Satama.
Anakku sing tak tresnani. Werkudara. Dolo bapak opo? Tekaning mati. Ya nama. Ucap kacarita. Sanata ing Amarta Prabu Darmakusuma nalika semanten nitih kreta pusaka. Kacarita kreta pusakaning Sanata Puntadewa. Eling-eling nalindra ingkang datan nate tumindak dosa mila sakilan wonten saknginggiling Siti utawi Bantala kaya ngambah Dirgantara dinedyanata ing Amarta Prabu Darmakusuma mulat sawanipun Begawan Durna gandya lampah sesedokan wonten ngersanipun ingkang putra nggih Sang Prabu Darmakusuma dadi gumaregel penggaling Sang Nata Prabu Yudhistira wau. Prabu kula ingkang bapa nggih. Bapa Mremban wonten menapa dene jengandika tawang-tawang tangis. Kula namung badhe nyatakaken kok, Nggih. Nyatakaken perkawis menapa? Nalika kula madheg wonten ing peperangan nembe ngumbar kasantikan guna kanuragan. Dumadakan boten kanthi kanyono-nyono samya alok. Para wadya bala sami alok yen to Asatama anak kula tekaning pati, Ger. Menapa menika nyata, Ger? Panjenengan menika nalendra ingkang boten nate kelepetan dedosan. Panjenengan nalendra ingkang boten nate tumindak dosa. Menapa inggih leres mekaten, Ger? Inggih, Bapak. Namung sak ngertos kula ingkang pejah menika wujudipun Hesti Tama Bapa Penemban kacarita nalika semanten Sang Nata Prabu Darmakusuma paring pangandikan bilih ingkang pejah Gajah Hesti Tama parandene Begawan Durna saka bingung bali wuring budaya kirang cetha panampinipun sinengga anyebat nami ingkang putra Aswatama saknalika dawah kalenggak kalyaning jagat gaweaning para dewa kreta pusakaning Sang Prabu Darmakusuma ingkang sekawit sakilan wonten saknginggiling Bantala dadi anjlok wonten ing Bantala kacena bilih nandhang dosa sepisan wonten ing alam donya. Sumeneng angger gancang nenggih putra ing Pancala atmajaning sawarga Prabu Drupada nenggih Raden Trusna Jumena anggenipun hangigit-igit hanggeget waja hanggegem asta krana sedanipun ing Rama Prabu Drupada sinengkakaken dening Senopati ing Ngastina nenggih Sang Begawan Durna nalika semanten mulat Sang Tapa Begawan Durna wis datan nggadahi kekiyatan amung bengok-bengok sarwi amuwun kados dene lare alit wonten tengahing Tegal Kurukasetra ing Ceparsa Jumangkah
anugel jangganing Sang Begawan Durna parandening mangke boten wonten kaprawiran ingkang kinarya anyurung kemanening Sang Trusna Jemana keparenging Jawata gayaning para Jawata ingkang nganglang jagat nenggih sukmaning Bambang Ekalaya sigra manjing angganing Sang Trusna Jemana wae. Jajaran sukertaning bauna iblis lanat tak inceng ana ing Tegal Kurukasetra. Saiki kelakon penjangkaku Begawan Durna. Kowe nyedani wong tuaku Kanjeng Rama Drupada. Utang nyawa, nyaur nyawa utang getih, nyaur getih. Ing kene marganing patimu kowe Begawan Durna. Om Om kulumu. Apa Durna? Apa Durna? Aja mbok kendhoni nggone padha dandan nanging malah kepara kenceng ngono. Apa mbok anggap Senopati Ngastina wis ludes iki Nalindring Mandaraka Prabu Salya. Anak-anakku Pandhawa, sapa sing kira-kira wani mungsuh Nalindring Mandaraka? Apa kira-kira kowe padha bisa ngungkuli kadigdaning Aji Tandra Birawa panguwasaning nata ing Mandaraka, he para Pandhawa? Ditanduki Candra Birawa, mboten sah ditanduki. Nek nggih ditanduki nek isih ngelih. Kaya wong apa wae. Mboten sah ditanduki. Aja ditanduki men do bingung Candra Birawa. Senopati Ngastina sinten kok Prabu? Wakmu Mandaraka. Rama Prabu Salyapati, Rama Prabu Narasoma ingkang madheg Sulanindriya jumeneng Senopati. Lah, lajeng keparengipun Rama Prabu nimbali dhateng kula, nek ora saka kowe ora ana ingkang menang. Nanging wancinipun menika sampun ndalu. Pancen tak angkah wanci bengi kowe golek dalan sing sepi. Sowan awakmu Mandaraka. Inggih. Sawise iso ketemu karo awakmu Mandaraka, kowe nangisa njaluk mati. Lajeng mangke kados pundi wis to, ngono wae. Mengko awakmu Mandaraka wis tanggap. Inggih, ngestaken dawuh. Mangkat ya Yayi. Inggih, nyuwun pamit to Prabu sing ati. Kula ingkang
ingkang putra pun Nekula Sedewa wa. Nekula Sedewa anake Madrim. Inggih, kasinggihan anakku. Oh. Nalika semanten kula nampi dawuhipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Kakangmu Ndarawati paring dawuh apa? Nekula Sedewa sesuk kuwi Pandhawa bakal ludes keles tanpa sisa. Merga sing dadi senopati awakmu ing Mandaraka ya kuwi Prabu Salya Pati. Mongko ora ana piranganing Pandhawa ingkang keduga ngimbangi marang kekuwataning Prabu Salya. Mula tinimbang kowe sesuk uga dadi banten merga kasektening wakmu ing Mandaraka, kowe sowana wakmu ing Mandaraka. Babar pisan kowe nyuwuna supaya disampurnake uripmu sadurunge kakang-kakangmu disampurnake dening wong atuamu dhewe. Ngaten wae. Mula dinten sak mangke kula suwun mesanipun Kanjeng Prabu menika namung badhe nyuwun pejah. Kula badhe nyuwun pejah. Ginanipun menapa kula gesang wonten ing alam padang. Menawi kadang-kadang kula sepuh ingkang gula wentah kula wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos celaprang sedaya sirna awit saking kridanipun Wa Prabu Mandaraka. Mula nadyan kula dipun paringi gesang dening Wa Prabu Mandaraka menika bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran boten wonten ginanipun menapa-menapa. Kula mboten badhe saged gesang. Kula mboten badhe saged gesang menawi kadang kula Kakang Mas Puntadewa, Kakang Mas Werkudara, Kakang Mas Janaka pejah wonten astanipun Wa Prabu. Mila dinten sak mangke sadèrèngipun paduka Wa Prabu menika mejahi dhateng kadang-kadang kula sowan menika kula pasrah bongkokan. Kula aturi nyernakaken dhateng ing putra pun Nekula Sedewa kemawon wa. Oh. Dirokno ucape saya. Inggih. Wa Kula nyuwun benjang menika Wa Prabu Salya pejah wonten ing babaratan. Kula mboten saged matur wa. Nekula benjang-enjang menika Wa Prabu Salya kedah pejah wonten ing babaratan. Iya. Kula mboten saged matur. Sedewa wong loro bareng matura. Ndang. Inggih. Benjang-enjang menika kula nyuwun Kanjeng Wa Mandaraka seda wonten ing peperangan. Benjang-enjang menika Wa Prabu Mandaraka gugur wonten ing mabaratan. Lah, kuwi sing satenane ning tak karepake. Mate. Oh, nggih. Bali. Inggih. Bali yo. Kandha karo Nalindra Ndarawati, Nalindra ingkang wicaksana. Ora ana ingkang bisa ngungkuli kadegdaning Prabu Salya. Kejaba amung kadangmu ya kuwi pambayuning Pandhawa. Konen maju ning pabaratan. Aku percaya Salya bakal tekaning pati saka tanganing Prabu Puntadewa. Iya. Iya. Sedaya kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wa, wis bali. Bali. Nek Koko Prabu wonten menapa dene paduka kepareng rawuh wonten ing pesanggrahan Yayi Senopati Negaring Astina Paman Prabu Salya ing Mandaraka. Rama Prabu Salya inggih kasinggihan mekaten. Monggo miturut Werda Jitapsara ingkang sampun wonten astanipun ingkang Raka Ndarawati boten wonten mangsaipun kejawi namung paduka Yayi Prabu. Mila dinten sak mangke kedah madeg Senopati paduka Yayi Prabu ing Ngamarta ing Nganglang Dirgantara. Nggih. Sukmaning Sang Begawan Bagaspati nalika semanten seda disedani Sang Narasoma manjing angganing Sang Puntadewa dadi abrit bergadak pasuryaning Nalindra Ngamarta. Kepareng sak mangke kula ingkang badhe madeg suraning driya mapakaken kridaning Senopati saking Negaring Astina. Wila dalah.
Anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Puntadewa kinalungan Sekar mlathi lirunse cetha lamun dideke dadi Sinowati. Yo, aja nganti kedisikan Alendring Mandaraka. Sipat Jemparing sing gedhe pangapura piyanta kanthi Jemparing ing Prabu Salya ingkang tumama angganing anak Prabu Ngamarta dadi jalaran sedaning anakku Ngamarta Prabu Darmakusuma. Ngeroyok wujuding Aji Candra Birawa wujud yaksa ingkang mangewu-ewu nalika semanten angepung Sang Puntadewa parandene prayitna Sang Darmakusuma ingkang titisan Sang Begawan Bagaspati pranyata menika ing dados tiyang sepipun Sang Candra Birawa mila sami nglumpruk nalika semanten sigra manjing angganing Sang Puntadewa bali marang asal mula-mulane. Nganti kaya udan laku ning panah ingkang lumepas saking gandhewaning Prabu Salya. Parandene setunggal kemawon boten wonten ingkang tumanduk angganing Sang Puntadewa. Nalika semanten ing cipta kaya wis ngener janggane parandene kaya menggok laku ning Jemparing. Mila dadan wonten ingkang tumama angganing Nalendra Ngamarta. Tanggaping gati Risaksanana Tandrawati. Yayi. Yayi. Pripun iki? Petruk jupukna Jemparing. Jemparing sapa? Wis sakarepmu. Oh nggih. Niki pusaka teng kretane Ndara Puntadewa. Mestine ngono. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Yayi, menika kedah. Koko Prabu, kula mboten badhe wentala. Menika kedah, menawi mboten ngaten mboten badhe rampung perkawisipun. Kula aturi ngasta Gendhewa, dipun mbad Jemparing menika, Yayi. Yen pancen kaya mengkono Petruk, aku ora bakal ngulatake Kanjeng Wahing Mandaraka. Jemparing bakal ndak lepasake nggih ning atos-atos Ndara. Iya Panakawan.